Pak Nyoto. Oh nggih, sembah nuwun niki. PR digarap Mas. Niki lakon wajib Selendang Biru saking Pak Teris ingkang kagungan kersa. Selendang birune karawitan sanes dangdut engko dangdut. Nggih. Selendang biru cah enom nggih. Nggih. Geser. Panen saiki entek nggih mingar-minger sarunge jebol. Ayo, selendang biru ben rada anget. Lho. Oh. Sing geser sing terus ya melu geser, ya lukir. Nggih. Wonten selendang biru menika saking Pak Tris katur sedaya ingkang taksih wungon wonten ing mriki sugeng dalu sugeng wungon nggih. Sepisan malih monggo bapak-bapak Kang Mas Mbak Yu Ibu monggo ingkang ngersakaken lelagon nyumanggaken nggih. Mboten sah isin-isin niki kancane dhewe wonge dhewe. Monggo mriki nyuwun syukur kersa nyekar piyambak nggih leresan. Niki dudu wong liya Pak niki ya keluarga besar Muda Laras. Ketok nggih. Ketoke wonten wong jaba niki ya wonge dhewe keluarga besar Muda Laras saking Padas. Dadi nek gladen ngoten nika wonge nggih niki nggih. Gladen nek malam Rebo ngoten nika ten daleme Pak Tik nika nggih piyantune nggih niki. Dadi niki wonge dhewe kabeh. Mulanipun monggo ingkang kersa nyekar nyumanggaaken ten mriki. Inggih. Betul. Nggih. Sampun nggih. Betul nggih? Nggih. Sampun? Oh dereng. Loh. Piye to ki? Leh genah kaya ngene leh kok kaya. Nggih. Monggo nggih. Nggih. Derek mawon, derek ngintil lagon mawon mboten napa-napa. Nggih. Monggo.
janjimu. Tetapana janjimu selendang biru. Desma aku nyawang sedang biru keungane medok solae beciane kacena ungu nangke batik solae semesa jadi gawe orang ngadekane ake paedae Among kudiwane yo yo laeng janji selendang biru hamong enak ing ati nora tekan batin setiamu selendang biru tetapana janjimu selendang biru. Inggih selendang biru sampun ngatur nderek nguri-nguri kabudayan Jawi awet kuncarane bangsa gumlare negeri gumantung jiwane penerus bangsa sing wis gelem nguri-nguri marang kabudayan Jawi. Pramila kanthi menika kunjuk dumateng para kadang-kadang warga masyarakat Padas mbok bilih panjenengan sami badhe gadahi hajat mantu saged cinaketan kalian Sekar Muda Laras ingkang dipun pangarsani Bapak Rusdi. Murah tur mriyah. Ya ngono ya Mas. Nggih. Ditekno karo sapa to, Dik? Oh iki ya wonge dhewe lho. Awake dhewe. Awake dhewe. Ya. Ora sah jual mahal karo wong dhewe. Nggih. Nggih menika wonten pamundutan Pak De. Oh, pamundutan apa? Saking Mbah Berjonggo. Heeh. Nggih. Mbah Berjonggo njaluk gendeng. Nggih, nyuwun lelagon, nyuwun podang kuning. Oh, senengane kok ya Cik manuk to. Ha witekno wong ya hiburan ya manuke ya diurus to. Mbah Berjonggo kuwi, Mang. Mbah Berjonggo. Sesuk tak terani manuk nek no. Nggih. Heeh. Ingkang kalih nggih wonten pamundutan Pak De. Apa? Saking Mbah Punden kula saking Mbah Darno. Oh. Nggih. Mbah Darno nyuwun sejuta cinta. Oh, jalukane ya akeh nganggo banget ya. Datur ya. Iya ora apa-apa, heeh. Nggih pun to. Muda Laras ke ora enek critane ora iso ora enek. Heeh. Muda Laras Padas dene. Padas. Aja meneh kok mung podang kuning sejuta cinta. Sing urung digawe iso. So, heeh. Diatur ya. Ya, enak Nggih. ya. Nggih menika wonten podang kuning saking Mbah Berjonggo nyuwun podang kuning. Mangke sabibaripun podang kuning wonten sejuta cinta saking Mbah Darno nggih. Mbak bilih sampun samakta monggo nyuwun podang kuning niki bukane napa?
Oh bawane kalih Mbak Ratna. Monggo Mbak, podang kuning. Pak De, Mbak De. Nadyan wujud demong peksi kendeken Mbah. Agawe talining bronto alus manis tur mraati sing kok cekel e suwe nggot kula lono golek isi podang jenar ya ngene iki ketok kompak Ya ya iso no. Babunga rasaku Alon-alon matane kelakon ya wong ayu. nyanding bisa dadi esok awan neng omah wis ora krasan. Yuk, monggo Pak Ratna. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mumpung piteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencak ning ngepang kekencangan tak rindik saka katuwen sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan tak suwon mbok aja ngicing podang kuning gawe pikirku kemeng seleret tireng tak sawang tambah manis tiba bengah yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut dadi kepranan ora manung atiku sansaya gedeng tak srenani Dangdut keco ya. Kadang-kadang sinuman sing padha joget sinarengan muda laras to ya.
Kur ya. Bablas. Lah ya kepenaan ya Pak, bablas nih mawon. Nyolot-nyolot 29 ndak somo. Ora bakal atiku kekiwang liyan yen si padha andudut ati kebranan ora padha atiku san saya putra tak seranani
sejuta cinta. Nggih kunjuk dumateng para kadang-kadang Wira Pradangga gendinge sejuta cinta monggo atur nuwun. Asik asik ya iya iya Yo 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 Saumahing jagat iki mung sira kang tak tresnani nganti sak bedahing bumi sira tansah tak obati Jawa Timur tak ubengi Jawa Tengah tak parani Jawa Barat ora keri nanging ra ana sing ngerti yang sayang sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta rindu rinduku seratus rindu wong bagus sok kapan tak ketemu wong bagus enggal bali tindakan tansah ngeteni cinta cinta aku cinta cintaku cintaku sejuta cinta iya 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 la, la, la. Ya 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 he ah he ah he ah sak lumahe jagat iki mong sira kang tak tresnani nganti bedhaing bumi sira tansah tak obati Jawa Timur tak berani Jawa Tengah tak berani Jawa Barat orang keri
cinta, cintaku sejuta cinta. Nggih pamundutan sedaya sampun katur ngaten Mbah nggih. Mbok bilih mangke wonten pamundutan malih nyemanggaaken nggih. Nalikaning dalu Ratune Ancala manjing angkasa paradene wis ketitik. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih, Mbah Sulaiman. Nggih. Mbah Sulaiman nyuwun kapilut mangke ingkang kalih Prabalingga. Nah, niki nek Prabalingga bagane Pakde. Kabeh diaturke Mas, nggih. Pamundutan. Pun kuwatir nggih. Pokoke sedaya mangke badhe dipun ladosi. Nggih. Oh, ngono. oh nggih Mbah Sul nggih. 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 Suwun berkahe Mas Rit. Kejawi ngoten niki nggih suwe rajamu. Kula ya kangen swantene Mbah Sul. Nggih. Niki pun wonten 4 tahun boten panggih kalih Mbah Sul boten mireng swanten niki. Nggih. Ceritane ngono. Nggih. Mangke Mbah Sul Prabalingga Mbah Sul piyambak udu pokoke. Pokoke mengke Mbak Sul Nggih. nyanyi piyambak. Nggih. Mangke nek terus ora kersa digujer. Lah nggih no, Gujer. cer sareng dhuwur. Wong dikangeni kancane kok pitekno. Nggih. Menika wonten kapilut rumiyin. Mangke sasampunipun kapilut mangke Prabalingga. Nggih. Monggo Pak Gito kapilut Ketawangan yen. Yuk. Witing klapa kalapa kang maksimu modha senging karasa kenes wicarane ing medyanyu wanobana kalamun karo sliramu baten iki anane tansah renggu rasa tresna kang tak andam sarwa mikir ati tan bisa dendam kaya ra bisa jati Saben wanci tansah anggodo ati, nanging aku ati kono pungkasane daman lara tresna. Yang kadulu nanging jagat sajroning batinku Kutut nandang tresna iki wis kinodrat sadurung lampahi Ula sawah sapa ngendhog datanawa atiku wis kapilut
sajroning atiku nggonku nandhang tresno iki yes kinodran sak termong lampahi liwat Itano. piye Mas Saya bengi saya nyampleng Lah iya. Kaya kudu kabar ae. domong ya barne sesuk-esuke piye kok rasa mulai Ya ora esuk ning jam-jam 2 no, ora apa-apa. ayo jare Mas angkatan ulane Bu Marmi. monggo Bu Ula sawah sapa ngandhut Katan atiku wis kapilon yayo Saito bunga rasaku Lambun bisa catatan seliramu Ser, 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 iya, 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 kalamun baros liramu. Baten iki anane rasamu Ya udah laras, ya. Rasa tresno kepanda Sarang iki ati dari sajaja Kaya rapi soko jati Saben waji tansah aku berbati Nanging aku wedi bloko pungkasane tambahan lara tresno Senadyan ada yen katulung Nanging caket sajroning batinku Garku nandang tresno iki wis kinodran satemong lampahi ae Iki ulone bagian sapa iki? Ayo Dik, ulane Dik. Tanah Dik. Ayo, ayo. Ula sawah sapa ngendut Katan owah atiku wis kapilon Saipo bunga rasaku Lamun bisa cacaketan sliramu Nggih. Saya adem ning saya gayeng. Nggih. Konten kapilut nggih. Wis ora urus. Nek kono-kono ki jam 10 bar. Tapi aja samar pokoke nang gone Pak Tris wis. Los. Nggih, kalau wonten kapilut niki bagiane Pak D ini Putri Probolinggo. Nggih Pak D. Oh, Mbah Sul. Mbah Sul. monggo favorite Mbah Sul kok dangu mboten mireng swantene kok monggo Kong Engko tembangane lali lho, Mbah. Jenengan ki lali engko suwe-suwe. gak Mbah. Nggih.
Nggih. Mboten kersa niki monggo Pakde. Putri Probolinggo nggih. Mangke sak sampun umur praga tasih wonten panyuwun pamundutan malih nika saking Mbah Kaseni. Nggih. Oh, ngono. Nggih. Witana senajan ning mburi ya ora betah. Iya. Kaya ki mang nek ora Mas Wawan ning kene niki wis ning ngarep kene jane. Probolinggo Mas ya. Probolinggo nggih monggo. Bayata titesipun dawa gending Probolinggo. Ayo diangkat mawon. Buka napa niki? Buka balungan nggih. Dong pedeng arep udan pupus klopo padha dedoketan sumilae kukut lomo ambarengi tumuruning tresna aku mung tansah ngenteni tumetese tresna kang sejati wektu yen kelangan kowe Ayo enggal polak rama wae. Probolinggo rina wengi mokatane mata. kang arum Probolinggo Tak sirami banyune asmara. sayo kentang Sambil bawang lalap kuping apa ra kelingan. Bukaan lawange tresna Dimas Ayu kembang Probolinggo. yo sing padha joget kadang-kadang sinoman sinarengan muda laras Hey, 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 hey. Se, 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 se. Oh, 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 oh. Iya, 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 iya. Pedang-pedang arep udan pupus klopo padha jejeketan
hake ngono lho. Lah, yogane ki ya hake ini ya iso lho. Sayur kencang sambel bawang. Aku bis Opera kelingan Iya iya. bukaan lawange tresno dewa bagus kembang probolinggo Kembang arum Probolinggo sampun katur. Mas, pamundutane napa melih niki? Nggih. Nggih niki wau. Yo, miki abot men to. Cek. Lambene sirapun isi abot iki. Nggih. Kalau wonten Kembang Arum Probolinggo nika wonten pamundutan saking Mbah Kaseni. Mbah Kaseni nyekar piyambak mriki? Ya aja ngono ngono ku ya. Nyuwun rujak jeruk, nggih. Rujak jeruk mangke dipun lajengaken pepeling. Kersane eling dirasa ngoten pesenane wau. Niki langkung kepiyun? Nggih, ladrang rujak jeruk. Niki bapake ngeses riyen apa lanjut? Manut aku. Nggih. Nggih. Jenengan? MC-ne bedung berandang. Lah nggih. Mbak Kasidi biasane nggih. Dhuwure suarane kaya ngene piye? Angadanging sakmonten niku. Nggih. Bedhog randang ngentang-entang mbokne sablah Pripun? Ayo kandak. takoni Ne aja nyala ngredani nggahan kurang racik apa kang mbok tandangi aku gawe rujak jeruk bumbune kuwi apa lombok uyah gula trasi jeruk bali dasare tanambangan Hut. hae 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 so
jero sarwa maduk janji atine saruja goyang angrung kopi budaya mureh grambaka kuncoro saindenge Nuswantara hae so hae so hae ya sle hae kiya kayang ngadrang rujak jero sarwa maduk janji atine sarujak goyang angrung kopi budaya mureh rambaka kuncoro saindenge Nuswantara kiya kayang ngadrang rujak jero sarwa maduk janji atine sarujak goyang angrung kopi budaya mureh rambaka kuncoro saindenge Nuswantara mangkene iki rasane ngati rasa risi suwe ora ditiliki mas ya mas ya ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen bapakne anakmu ki wajibne bapakne anakmu sing rewel wae mbok eling aja komeng marang wong kang lancir kuning ajak rujak jeruk sethithik nggo tamba ngantuk ora mathok dalalakun kepethuk rujak uni rujake wong ngetibani wani mati ngabuhi kadang pribadi ya bapak ayo rujak uni yang laras kesenian kita sami ya ayo damar suti kabudayan kita sami. Nggih. Pamundutan saking Bangkaseni kalau wonten rujak jeruk mangke ingkang kalih mangke pepeling ngendikane kersanipun eling ngaten. Inggih sagung para papunden ingkang tuhu kinurmatan menawi taksih wonten panyuwunan pamundutan monggo taksih wonten wedal menawi sampun boten wonten awit jumbuhaken kalian kawontenan awit benjing niku jam 8 niki nggih kudu munggah malih. Mlanipun mangke nyuwun pangapunten panjungan saking Bangkaseni pepeling pepeling mangke ingkang pungkasan ngaten nggih. Nggih. Awit estu nyuwun pangapunten benjingna jam 8 kudu sampun wonten mriki. Ayo dibagi-bagi nggih. Dalam wis njaluk ae. Nggih. Inggih. Menika panyuwunane Kang Pungkasan saking Bangkaseni pepeling. Sasampun pepeling mangke
dipun pungkasi awit sepisan malih benjing jam 8 kedah sampun siaga wonten mriki pramila nyuwun pangapunten kripik gedang kripik telo nggih benjing yo sik enek sedina utuh benjing dipun lajengaken benjing monggo ingkang pungkasan pepeling saking Mbah Kaseni dipun dareni monggo
mangantek lali. Mbah Ping marak ya urung nyuwun jane ya Mbah. Ngapunten Mbah Ping benjing man nggih. Biasane kedanan anak lali bae. Mbok bilih. Monggo Pamungkas Kung. Nggih. Lah monggo kangge penutupan dalu menika. Menapa monggo? Inggih minangka panutur kunjuk dumateng para pradonga, wira pradonga. Ayak Pamungkas katurca nuwun kawula nuwun. Ewa